Halo Mbok, aku harap kirim duit. Tenan ra le. Yo tenang, tak paket ke. Po yo ora ilang. Ya piye arep tak transfer sih Mbok yo duwe rekening. Gawe rekening yo ning tanggane dhewe. Kone Epi Samirin kuwi lho. Saiki dadi agen 46. Oke, Mbok. Dan pengo ayo dedek. Ya, Mbok meluncur dengan cepat. Berangkat. Wah, kayak numpak BMW. Mbak, niki sih Mbak, jendama rekening. Nggih, Ngambil Pak. KTP Ririn. Niki rekeningnya sampun dados. Bukune saged dipendet ten kantor BNI. Mendet arta mriki saged mboten. Saged Mbak, nggih bayar listrik, nggih bayar BPJS, nggih transfer, pokoknya nggih napa-napa saged teng mriki. Saged 46 pancen juara. Apa barudan apa piye? Udane wis terang, genangane urung surut. Deke wis ilang, kenangane isih nyangkut. Oh,